Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Makruh engkotil hajah wa mahabbirihin li'alla yaksula lahu rosasul bauli wa mahabbirihin dan ora kena nguyuh ngising terutama nguyuh di baul wa mahabbirihin lan kon niupeng angin. Salam wali Allah ya sulah supaya nyento ora terjadi hasil lahu kade wong apa rasul bauli capret capret teng uyu kaburangin dadi biayakan wa mutahaddasin lan aja kencing nanggon tempat sing biasa nggo hubungan atau nggo ngobrol mutahaddas nggon ngobrol wa tarikin lanang dalan sing nggo liwat wong mboten bareng kencing di tempat-tempat itu li hadis muslimin karena hadis yang Imam Muslim itaku Allah anaini itaku budiwa sirokabeh Allah anaini ing laknat loro kalu takon sapa sahabat waman waman la'anani wa mauti apa iku la'anani laknat loro kolang dikon jawab sapa Kanjeng Nabi alladzi yatahalla fi tariqin nas utawi la'anani iku alladzi wong wa mutadana tebakan gobar iku alladzi wong yatakhalla kang nguyuh atau kang ngising yatakhalla asal kata khala niku nggon ngising yatakhalla itu ngising atau nguyuh iku alladzi wong yatakhalla kang nguyuh atau ngising kang kotil hajat sapa wong pitori kinasing dalam dalane menungso dalane jadi isingi wong sing liwat jadi kesuh nah sing kesuh niku jadi melaknat au fi zillihi matain dalam gon iyu beng nas gon iyuk-iyuk mangsane panas wit sing rindang ngisore biasane gon iyuk wong ampun disingi tasabuban kronon dadekna sebab bidalika klan mengkonong gini tasabuban bidalika tasabuban dadekna sebab bidalika kelawan mengkono-mengkono yatakhalla fitarikin fitarikin nas dadekna sebab fi laknin nasi in dalam jengkel yang menungso atau laknat yang menungso laknat itu jengkel lahuma maring ning kawon dhuwur la'ana ini kasiran kelana akeh jengkel nemen adatan ing dalam adate wa ilaima bisifatil mubalaghah wa fa apa gue fa nasabah apa ya tasabuban bidalika filak ninasi lahuma lahuma niku dibalak namaring niki tarikin nas karo dillihim tarikin nas lan dillihim wong sing ising nang dalaning wong dalam menungso lan
iup-iup sing biasa nggo ngiup wong laumane kasiran kan akeh tegese golek kesuh niku nemen adatan dalam adate wanusibah lan den sambungaken den bangsaken ilaihi mamare niku fitori kinas karo fidillihim ilaihi mamare tori kinas lan dillihim pada dengan itu bisi ghatil mubalaghati kelawan sehat mubalaghah nemen wal makna uti maknane iku ikhdaru ngereksau siro atau menghindar siro atau njaga siro ikhdaru njaga siro subbalakni ing ngomaini atau misuini misuih atau ngomai subah niku ngomai subal subal lakni ing ngomai ngomai kang ya iku laknat almadkuri kang wis den sebut nang dhuwur jauhilah aja nganti gawe jengkel wong kalepe ngoten hindarilah atas marahnya orang jengkel wong wa ulhi kolan den padaken bidilin nasik lawan iyuk-iyuk yang menungso fisoifi in dalam waktu terang cara mereka ketiga fisoifi in dalam waktu terang apa sing dipadakan mau di'u ijtima'ihin anggon kumpuleng nas fisamsi ing dalam serngenge fisita'i in dalam waktu udan soef niku ketiga sitak niku udan wasamila lan mengku huma ing akeh niku wasamila lan mengku huma ing tariqin nas karar dilihim ila kiri apa qaulul musannif fi pangandikaning musannif muttahadasun kalimat muttahadas bi fathi dalil lan den fathah dalil da iku ismu makani tahaddusi jeneng panggonane ngobrol nama tempat untuk ngobrol wa kalamuhum fil bauli wa kalamuhulan pangan dikene misalnya fil bauli in dalam kalimat fil bauli wa sarokalan menjelaskan sampai Imam Nawawi fi radhatin dalam kitab radhah bi karahatihi kelawan makruheng baul fi qari ati tarikin dalam tengah yang dalan wa mislu halan iku madani podo karo qari ati tarik al mutahaddasu utawi nggon ngobrol iki bab-bab nguyu amma taghawutu utana pun ngising iku faqalan dikasope Imam Nawawi fi Sarhul Muadzab dalam kitab Sarhul Muadzab wa ghairi hilan dan Sarhul Muadzab zahiru kalamil ashabi di zahir pertelaning kalam ucapaning ashab kanca-kancaning Nawawi iku annahu teman setuna taghawut iku annahu teman setuna at-taghawut ngising fitarikin dalam dalan iku makruhun makruh hukume wayam bagilan alangkah baiknya apa yakuna yento ono apa taghabut ngising betul-betul wayam bagilan pantas untuk diharamkan wayam bagilan sayogya apa yakuna yento
Ikapa yakuna yento ono patakobut sing nang dalan iku muharraman dan haramakan, maka bisa menjadi haram. Sebab sing liwat dadi moto-moto hormontong-montong. Ateges gawe jengkeleng wong, gawe tersinggungi wong, niku dadi haram hukume. Maka itu yang tepat hukum haram. Lima krana masalah fikang iku tetep ing dalem at-taghabut fit-tariq nyatane min ida'il muslimina, saking nglarani hati, nglarani atine wong-wong Islam. Wana kalan menukil sapa Imam Nawawi fi Radhatin dalam kitab Radha Kasliya kaya asli ing Radha fi syahadati ing dalam pira-pira syahadah paseksen ngan saki bil iddati saking wong kang dene kitab al iddah annahu teman setune taghabut fit tariq au fi muhaddasah, muhaddas ngising nanggon dalan atau nanggon tempat perkumpulan yang wong iku haramun, haram hukume. Wa qara lan menetapkan atau ngakoni sapa menawawi hu ing haramun. Wa mislu tariqi lan iku ngupamaning madani karo dalan fi dalika indal haramun, fi dalika dalam hukum haram ngising nang dalan al muhaddatsatu tapi nggon ngobrol, nggon kumpul, nggon ngobrol. Wa ibaratu rata tu ta ing ibarateng kitab rata guna ana ing kene bab taghabut, bab ngising iku ka asliya kene asline ing rada. Wa minha balik atas lan iku termasuk adab, wamin kanan ikut termasuk adab, adab ya wong kodil haja ono tafsirane nang mburi ayil adab utegese piro-piro adab dalam berkencing dan berberak. Ayatahola yento ora nekani hajat, yento ora ngujuk lan ngising sapa wong bimutahadasin nasin dalam gon kumpul ngobroleng menungso, ngon singgo ngobrol menungsa. Lan juga watahta musmiratin, lan jangan dilakukan ngising nangisor wit yang berbuah, musmirah pohon yang berbuah. Lombok buah tiba kupak rotaimu sianatan keronjoko lisamroti maring uwawe al-waqi'ati kang jatuh njaga ngani talwisi saking gupak guder pater, ngani talwisi saking guder pater. Fatu'a fiha mongkonda cekno sebel atau sengit atau kesuh ya boleh ha ing samrah sopo al-amfusu pribadi yang menungso. Wattaghabutu taingising iku kalboli koi jeneng uyuhin dalam hukume dalam tempat-tempat tersebut. Fayuk rohani mengkotin makurakan karone taghabut lan baul nanggon ngisare wit sing berbuah. Kalang dikosopi Imam Nawawi fi syarhil muadzabin dalam syarhil muadzab walau farkolan tidak ada perbedaan iku mujud baina waqti samrati in dalam antara waktu berbuah wa ghirilan liane waqti samra, baik wit niku lagi berbuah ataupun tidak makruh kowe nguyuh lan ngising nang isore. Kalang diku sapa Imam Nawawi walam yaqulu lan ora padha ngendika sapa ulama bitahrimi kelawan hukum haram, tidak, tapi hukumnya adalah makruh. Salawat oleh anak tanah jusa waru mutayakin le anak tanah jusa kalau teman setunya kenaneng najis yang buah tersebut tanah jus menajiskan le anak tanah jusa kalau teman setunya kenaneng najis buah tersebut dari uyuk lanisinge wong mau nikuau iku waru mutayakinun
iku waru mutayakinin, tidak yakin, belum tentu tiba nanggon taine nanggon uyue, maka tidak difonis dengan hukum haram tapi hukum makruh. Dedek termasuk ada peong nguyuk orang ising walaya takalamu lan ora kena ngomong sapa wong fi bolin di saat ing dalam nguyuh autaqawatin atawa ngising ngising karo nyanyi suara main ora meneng karo merengut go ngeden wala bi dzikrin lan tidak boleh zikir-zikir hal-hal sing kaitane karo Gusti Allah kalimat-kalimat au warihi atau lainnya zikir kalang dikasapa Imam Nawawi firasatin dalam kitab Radha yukrohu dan makrakan opo dalika mengkono-mengkono nikawa undur ya takalamu makroh agi nguyuh atau ngising sambil ngomong kecuali memang ada keharusan illa lidororatin kejabana darurat bebas hukum sebab ad-daruratu tubihul mahdurat. Nah siki agi ngising kawain atau agi nguyuh kawain atau nang jeron kamar mandi kawain bu ngising bora ke tempat jember bagaimana fa'in atau sama kalamun wain wain bahasa Indonesia ini apa sih ya bersing fa'in atau sama kalamun wain sapa wong sing wong niku mbagi ngising atau lagi nguyuh ataupun tidak ngising tidak nguyuh tapi di tempat yang jember pas lagi nang kamar mandi maka hamidallah tetap maca alhamdulillah hamidah mongko tetap muji sapa wong Allah ing Gusti Allah taala mulur Allah tapi bi qalbi kelawan atine wong di batin mboten bareng monilesane wala ya taharukulan ora ngobang wala ya taharukulan ora ngobah-bahkan sapa wong lisanahu ing lisane wong aja umik-umik ngrentek alhamdulillah niku dikrentek sebab nang kon tempat jember tidak diperkenankan untuk mengucapkan kalimat yang Gusti Allah atau kalimat Allah pun tidak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad rawalan teman-teman ditakan sapa Ibnu Hibban ini Imam Ibnu Hibban wa wairuhu landani Ibnu Hibban diritakan hadisan nahyi ing hadis kang ya iku melarang idofah bayaniya mudof ilaih yang kau nerangkan artinya mudof hadisan nahi ing hadis kang ya iku melarang melarang ani tahadusi saking ngomong ngalal kau iti tumrape wong sing lagi ngising detek rampung wala yastanji bimain bimajrisihi wala yastanjilan ora kena makna ora kena niku makruh bukan haram wala ya tanjilan ora cewek sapa wong bimakin kan banyu fi majlisin dalam dodoke wong angger ngisinge nang tempat terbuka ngising nang daerah datar tapi angger pancen nang toilet yang sudah disediakan tidak masalah mau keterangan nang isor wala ya tanjilan ora kena cewek sapa wong bimakin kan banyu fi majlisihi in dalam gon ndodok wong dudun jagong ndodok balian takilu balik pindah sapa wong nganhu saking majlisihi alasane li Allah yaksula supaya ne ora terjadi lahu kate wong apa rasasun cepret-cepret yun jisu kang najisaken apa rasasun hu ing wong kolang dikasope Imam Nawawi firototin dalam kitab Radha illa fil ahliyati kejopain dalam tempat sing sepi al mu'addati kang den siapakan den sediakan den cawisakan didalika kanggone mengkono-mengkono qadil hajah nah berarti nang toilet masing-masing nang toilet mboten apa-apa ora perlu pindah langsung cewek nang kono
Tapi hati-hati ngenang pralet cewek dah kerampung digebur bokong ngeten biur. Kalau diusap-usap bokana cempretan kang bolongan toilet nyebret meng wilayah silitmu mulai dituntasakan rampung cewek terus dari disermuri silitnya dibasuk dari belakang dari gon brutu untuk terhindar diri mencucikan dari mbok anak cepret-cepret sing mental marin bokongmu. Bismillahirrahmanirrahim. Illa fil ahliyati al muaddati lidalika fala yantaqilu mangkara perlu pindah. Nalik pindah sapa wong dari tempat ndodoke ki mau li annahu kota mesti saan situasi lan kondisi. Iku layan lalu tidak mengenai hu ing wong fiha ing dalem ahliyah al muaddah. Nangkon tempat yang disiapkan untuk ngising. Apa sing ora yanalu rasasun pletik-pletik kaca capret-capretan banyu. Walayan takilu lan tidak perlu ngalih pindah sapa wong sopal mustanji wong kang peper pepere bil hajari kelawan watu tidak perlu pindah asal wis nyanding watu. Lintifail makna karena tidak ada arti iku. Mau dilintifail makna karena orang-orang arti pindah-pindah kau ngapa almadkuri kang widen sebutakan ang duwur bon wayas tabri ulan membebaskan diri sepawang ateges nuntasaken ngerampungaken sepawang minal bauli saking uyuh istibro membebaskan indah ing kita iya dikalane mandegeng baol dengan cara napa pitanah nuhi kelawan dehem-dehem dur serampung niku kon nuntasaken sisa-sisa kencing ben pada metu sunat dehem-dehem. Pertama wanatri zakari lan meliri di zakar mulai sering aku ngomong wayusanu badal boli ayu plarida zakarahu disunatakan wong lanang nek bar nguyuh. Opo ayu plarida bahasa Jawa tek tasripaken. Opo ayu plarida yen to mliridi sapa wong zakarohu ing zakare wong. Sunat diplirit kon tuntas untuk laki-laki. Wanatri zakari lan mliridi zakar wa ghairi zalika lan diane mengkono-mengkono tanah nuh lan natri zakar ngarepe persis. Wa huwa utawi yastabri'u membebaskan diri dari tuntas yang kencing iku mustahabun dan sunatakan hukumnya liana zahira karena teman setiap zahir pertelane min ing kita ilbaul diwasalakan minin kita ilbali saking mandek yang uyuh iku andamu audihi orang ananing balik yang baul mengbalik menjerora mungkin kama kau keterangan kau lakang dikakan sopo Imam Ibnu Rif'ah rujuk kantung Ibnu Rif'ah Ibnu Rif'ah kama kola koyo lek kok kama kok keterangan kola kang ndikake kelekola kang ndikaken sapa Ibnu Rifnahu ing mafil kifayatin dalam kitab kifayah summa nakola temuli menukil sapa Imam Ibnu Rifnah anil qadi Husainin saking qadi Husain menukil wujubahu ing wajibe yastabri'u. Ada kal yang kedua wajib istibro membebaskan kencing dengan watuk-watuk lan kanti meliri di batang penisnya waya sadulan nakseni sopo Ibnu Rifnah lahu maring wujubuhu
riwayat al-Bukhari ing riwayat hadis ing Bukhari, riwayat al-Bukhari ing riwayat ing Imam Bukhari fi hadisil Kubraini, ing dalam hadise Imam al-Kubraini nama orang. Redaksi ning hadis la yastabri'u, kalimat la yastabri'u di sejolafat bon rampung barnguyuh atau juga barngising wayakulan ngucap sapa wong nginda tuhul arep mlebu kamar arep mlebu toilet wayakulan ngucap sapa wong nginda tuhul iki kan mlebu ning wong maring tempat kodil hajah golemoni sadurunge masuk ke toilet nggih kadung masuk enggak boleh karena itu donga-donga sing kaitane karo Gusti Allah dongane nang jaban lawang apa sing diwaca bismillahi allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is sebab kamar mandi toilet niku nggon jin-jin lanang jin-jin wadon bismillahi iklan nembut asmaning Allah Allahumma ya Allah ini teman setening sun iku a'udhu nyuwun kebau reksa nyuwun penjagaan sopeng sun ka'ing paduka ya Allah minal kubusi saking setan lanang wal khoba isilan setan wadon wanginda huruji lan moco harikalane metu neng wong dari kodil hajah apa yang dibaca ditulis diapalakan gufronaka Alhamdulillahilladzi azhaba anni ana tasdide anil azaba afani niku kolemoni yana kismetu kang toilet aja sinang toilet moncok niku mboten bareng sebab niku dikir maring Allah wis rampung cewek metu lah baru alhamdulillahufronaka alhamdulillahilladzi azhaba annil azaba afani maknane gufronaka nyuwun sopeng sun ing pangapuran paduka ing pangapuran panjenengan netepakan mafngul mbuang fingi lan sangile gufronak nyuwun sopeng sun gufronaka ing pangapuran paduka alhamdulillah sekabening puji kang patang perkara puji kodim ngala kodim puji kodim ngala kudus puji kudus ngala kodim puji kudus ngala kudus iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah alladzi ya Allah azhaba kang wis nglungahaken atau ngilangaken azhaba kang wis ngilangaken sapa Allah nganni saking ingsun al adza ing penyakit atau ing kotoran manane penyakit mulai kelemoni alhamdulillahilladzi azhaba anil adza anil adza niku bocano mari bocah cilik pada salah kon alhamdulillahilladzi azhaba anil adza salah wonten tes dite niku asline ngeten nan terus ni dadi tadi anni wonten tes dite alhamdulillahi azhaba annil adza wa afani simaneng anni saking ingsun alladzi Allah azhaba kang wis ngilangaken nglungaken sapa Allah anni saking ingsun al adza ing penyakit atau ing kotoran wa afalan marasaken sapa Allah ni ing ingsun wa dalika utemkon-mkon donga kape lorone mau iku mustahabatun iku mustahabun dan sunatakan fi sahra'in dan indan tempat terbuka ngisi nang sawah nang karangan terbuka wal bunjani langgon bangunan yang sudah disiapkan tetap itu dibaca donga itu kama keterangan kala kang dikaken sapa Imam Nawawi hu ing mafiratatin dalam kitab Rawdah waqat rawalan teman-teman ceritakan sapa Syekhani Bukhari Muslim annahu ing teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi aniku idza dakhala rikalane mlebu sapa Kanjeng Nabi al khala'a ing jamban sarapan ambien al khala'a ing toilet
Qala mangko ngendika sapa Kanjeng Nabi muni Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Allahumma ya Allah ini temen sedening ingsun iku a'udzu nyuwun penjagaan ingsun ka ing paduka. Minal khubusi saking khubus wal khaba'is lan khaba'is mangke maknane ngisor. Zada nambai sapa Ibnu Sakani Imam Ibnu Sakan wa ghairuhu lan lane Ibnu Sakan fi awalihi dalam awaleng tonga ditambahi bismillahi kanti kalimat bismillahi pripun bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubus wal khaba'is. Ada tambahan itu soki tambahnya kena ora ya kena. Warwalan ditaken sapa sahabu sunani pira-pira kang deni kitab sunan kitab hadis al arba'ati kang papat. Hadis niku adalah wonten 6 Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Majah dan seterusnya niku Kutubus Sittah namanya. Kitab hadis yang 6. Annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Ana iku idza kharaja kalane metu sapa Kanjeng Nabi minal khala'i saking toilet. Kala mongko ngucap ngendika sapa Kanjeng Nabi ghufranaka simunang ngarep. Ghufranaka Allahumma ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba 'annil adzaba 'afani. Warwalan ditaken sapa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah. Nyebataken ana wing teman sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Ana iku ida kharaja kalane metu sapa Kanjeng Nabi minal khala'i saking jamban atau toilet. Kala mangkong dikasopo Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi adzhaba 'annil adza wa 'afani wal khubusu te kalimat al khubus bidomil kha iklan den tema kha wal ba'i khubus iku jam'u khabisun dadi jama'e kalimat khabisun atau jam'u khabisin ya kena dadi jama'e mufrad khabisin adapun mal khaba'isu tawi kalimat khaba'is iku jam'u khabisatin dadi jama'e mufrad khabisatin khabisatani khaba'is khabisun khabisani al khubus atau khubusun wal murad utekan ten karepaken bidalika kelawan mengkono-mengkono nika dhuwur al khubus iku dzukuru sayatina. Sayatini nunenun balungan kalimat dudu jamak mudzakkar salim iku dzukuru sayatini lanang-lanang ing pira-pira setan. Dadi manane ngeten wal muradu dikanten karbakan bidalika klan mengkono khubus lan khobais lorone khubus lan khobais na khubus kwe dukuru sayatini lanang-lanang yang bersetan wa ina suhum lan wadon wadoneng sayatin khubus setan lanang khobais setan wadon karbakan. Kama kaya keterangan kala kang dikakan hu hingma kala kang dikakan sapa Imam Zarkasi. Imam Zarkasi tulis fi daqaiq dalam kitab daqaiq wal isti'adatu minhum fil bina'i al mu'addi li qadil hajati li annahuma wa hum. Wal gen. Kama keterangan kalau kang dikaken sapa Imam Zarkasi wing ma fi daqaiq ing dalam kitab daqaiq wal istihadatu utawi njaluk perlindungan minhum saking sayatin baik dukure lan inase iku fil bina'i ing dalam bangunan yang al-mu'adda kang den al-mu'adda yuasini niku al-mu'addi kang widen cawisaken li qadil hajati li annahu kota masyarakat bina al-mu'addi iku ma'wahum
dadi panggonaning sayatin. Makanya sangat salah wong Islam padha gawe kamar mandi lan toilet nang jeron rumah. Padha pe membuat sarang setan. Mulai wonge pada kesetanan kabeh sing dadi kadekat pada kaya belis tuli gara-gara kamar mandi lan WC digawe nang jeron rumah. Kalau dulu itu di belakang rumah gandeng karo dapur. Nang sanding sumur tambah biyen maning kana nang sor papringan jumbleng jenengane ngisine nang jumbleng sor papringan pagreseng setugel ndodok tengel-tengel ketondase ana wong liwat ditakonnya ngisi ora takon ketondas wong tengel-tengel jaman biyen kene ku nang jumbleng niki tidak disadari nang wong Islam jaman siki bocah pada bejat kabeh to pada kaya belis. Sebab ramane sing gawe ini sarang belis nang jero omahe dhewe. Apa bentuknya kamar mandi, toilet dibuat di dalam rumah. Sedangkan tempat itu adalah makwahum, tempat yang sayatin, tempat yang setan, tempat yang jin-jin kafir pada tamu niku. Lan aku kota mansetune toilet. Albina niku iku makwahum dadi panggonan yang sayatin, panggonan yang setan. Makanya jangan terlalu menyalahkan rusak yang zaman. Kerusakan yang bocah-bocah cilik pada kayak gitu. Kon sembahyang beler, kon ngaji buleng, kon tutup-tutup apa-apa, jujure ambleng, domongi mencenger. Ini gara-gara kelebon belis kang WC-WC ini. Bocah ikutin ini gak WC nang dan ngumah kanan nang buri nang apa. Orang disadari tadi. Dan jarang kelewang nerang-nerang kayak gitu. Ya pada baik nggon banyu niku nggo sarang lemut. Nang dereng omah nang nggon banyu ngecombang lah lemut itu daripada manak nang kono. Akhire anake blidur kabeh cokot lemut. Padha mawon iki. Mulai kerusakan yang bocah-bocah siki nang dalam rumah tangga itu karena kerusakannya ada dari rumahnya sendiri. Li annahu kota maksudnya toilet tempat sing jember betuke toilet niku iku makwahum. Dadi tempat yang sayatin, tempat yang setan. Wafi sokro'i lan ing dalam tempat terbuka. Moco niku wau baik nanggon tempat toilet yang ada ataupun nanggon sawah, nanggon tempat-tempat yang terbuka memang kesusu keburu ngising tempat tertentu. Lanau kotemani sokro'i ku yasiru dadi apa sokro'i ku makwa dadi tempat lahum kati sayatin. Begitu ngising atau ngoyok nang lapangan atau nang sawah niku setan jadi merek gara-gara sesuatu yang keluar dari silitmu atau dari kelaminmu itu jadi mendatangkan mereka. Niki jelasaken makanya apakah kalau kita berak atau kencing di tempat yang terbuka yang tidak disediakan kadene ngising atau ngoyok nang pinggir jalan apa nang lapang apa nang sawah apa perlu juga ndonga itu iya perlu juga ya nahu kota masjid sokro wa fi sokro ilan moco donga itu pula fi sokro in dalam tempat yang terbuka yang bukan untuk kotil hajah tetap moco donga ni kuwau ya nahu kota masjid sokro singgo nguyo kota ngongi sing nang kowe iku yasiru dadi apa sokro dadiku makwan makwa dari tempat lahum kata sayatin sebab apa bihurujil khoriji sebab metune kotoran kang keluar bihurujil khoriji sebab metune barang kang metu mbuh uyuh mbutai niku dadi memanggil mereka detek wajib bulan wajib apa al istinja'u apa al istinja'u cawak cawak ijalatan krono kanggo ngilangi lin najasati mari najis. Oleh cewek yang mau bimain kelan banyu ngalal asli ngatere asli yang bersesuci gue adalah banyu au hajarin atau nganggo batu atau benda yang keras bisa juga tidak harus cewek karo banyu karena mungkin musim adem nganggo banyu malah kademan malah keporo mempret-mempret kanggone wong lanang gampang kesot nabe maring temboke garal garul krungkel lebokna maring celana terus wudu terus sembayang boten apa-apa. Cewek tidak harus dengan banyu cuma baike dipeperi disit kemudian di
nganu karo banyu, tapi karo pepper tok pun boleh. Berkali-kali kula ngomong kaya niku, cewek karo pepper bukan situasi darurat. Dengan pepper pun sudah cukup bisa untuk dibawa sholat. Aw hajarin roklan nganggo watu li anas syari'ah kota mecin syarek garis miring Kanjeng Nabi. Iku jawaja memperbolehkan apa syarek, syarek niku hukum ngarbe. Syari'un memperbolehkan al-istinja'a bihi al-istinja'a ing peper bi kelawan hajar kelan benda yang atos. Hai sufa'ala sekirani melakukan sopo syarek hu ing istinja kama ku keterangan ruakan ditaken hu ing masobal Bukhari Imam Bukhari. Wa amarolan dawuh sopo syarek bibili iklawan melakukan istinja bikoli iklawan pengantikan yang syarek fiman dalam perkara ruakan ditaken hu ing masobal syafingi Imam Syafingi rodia mukong itu ni sopo lakus jalongan hu saking Syafingi. Bagaimana redaksi ini wal yastanji lan becik cewoko to pepero sopawong wal yastanji lamelam amar menjazemkan mensukunkan fingil mudore wal yastanji lan ce anapa pepero sopawong bitala atati akjarin lan telu bero-bero watu. Hadis itu al-muafiku te perkara kang metuki lahu maring man iku ma keterangan roa kang ditaken hu ing ma kok lahu maring man ora kepenak temen ya lahu maring Syafi'i mawon. Kembali pada undang-undang hadis al-muafiku te perkara kang metuki lahu kata Imam Syafi'i iku ma keterangan perkara rawakan ditaken hu ing masapa muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan dene Imam Muslim pripun bentuke min nahyihi saking nglarange Kanjeng Nabi melarangnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nganil istinjai saking peper bi akola kelawan hitungan kang lewi sitik mintalah satiak jarin saking telu biru-biru watu atau watu siji tapi pojoknya telu ya kena tutup telu watu telung blondo itu kalau betul watu ini gede cukup diambil tiga pojok. Bismillahirrahmanirrahim mintalah satiak jarin saking telu biru-biru watu fakana fakana mongko ono opal wajibu wajibe kuwa iku wahidan olesan yang pertama atau satu olesan satu basuhan minal mahi saking banyu wal hajari lan watu wa jam'u huma uti ngumpulaken karo karone ma'un non hajarun al mahi lan al hajari wa jam'u huma uti ngumpulaken al mah lan al hajar bi an yuqaddima kelawan ndinginaken sapa wong al hajaro ing peper karo watu iku afdolu cara kang luwih utama peper dulu baru disiram banyu peper tok terus tanpa disiram banyu langsung wudu sembahyang ya ora apa-apa afdolu minal iktisori ketimbang saking ringkes ringkes tegese peper tok tanpa banyu ngala akadima ngate salah sijine al makulan al hajaru wal iktisoru uteng ringkes atau menyingkat ngalal ma'i ngatasi nganggo banyu tok oleh cewok iku abdoli utama ketimbang ringkes nganggo cewok tok iku abdoli utama minal iktisori ketimbang saking nyingkat totong ringkes ngalal hajari ngatasi watu tok walaupun miki tokomong nah peper ke watu tok wis tanpa diambuni banyu sudah bisa dibawa sholat wudu terus sholat lianahu koto mansutune al-ma'u yana kota mensertune ma'un banyu iku yuzilu bisa ngilangi apa ma'un apa al-ma'u ngilangi al-ngayna ing ngayna ing najis wal asarolan ing bekas ing najis bikila fil hajari melainkan halnya batu atau benda yang keras itu tidak bisa ngilangi asare najis ngain bisa hilang tapi asare tidak bisa hilang
wa fi makna al-hajar lan iku tetep ing dalam makna ning hajar al-waridi kang kelaku beredar di kalangan kita iku kullu jamidin sekabaning barang kang atos kowe kenanggo pepel sing sifate tohirin kang suci qaliin kang bisa ngeruk artine benda itu tidak rompol molekulnya nek kapur nika kapur nggo pepel mboten dadi sebab rompol dadi pada grimpil buktine dadi putih. Mune kolik niku adalah benda yang tidak rompol molekulnya. Itu yang bisa untuk peper. Ughairi muhtaromin kang ora den muliaken aja peper karo gorengan gedang, peper karo tempe mendoan, ampun niku barang yang dimuliakan. Contone sing kenanggo peper barang sing jamit kal khasabi kodene kayu. Nanti hati peper karo kayu aja kayu gluku nggo keslup sluben nggo kontrolmu malah dengir kowe. Kal khasabi kodene kayu wal hasfilan kreweng. Kreweng iku pecahan tanah liat niku panggil jaman biyen pecahan alat-alat rumah tangga, pecahan gendeng niku jenane hasfu. Pecahan wajah sing saka lemah, kendil saka lemah, pecahane niku basa Jawane domona kreweng. Basa Arabe hasfu. Wal hasfi lan kreweng. Kreweng adalah pecahan-pecahan alat-alat rumah tangga yang terbuat dari tanah. Niku kreweng. Wal hasisi lan suket. Fayujiku mongko mencukupi cara pandangan hukum opo al istinja'u peper bihi kelawan kulu jamidin sing tohirin koliin wari muhtaromin waktu raja langgerak satu njabahkan sopa musoneb bil jamid iklan benda yang atas aladiyo jamid zada'ad aladiyo aladi ing alladhi ing perkara zadakan nambahi sapa rafingi Imam Rafingi hu ing alladhi alal muharrari ngatur kitab muharrar ngan ma'il wirdi saking banyu mawar wa nahbihi lan sepadane ma'il wirdi kama kok keterangan kula kang dikaken dakoik mau imam sapa ya Zarkasi Dakoik niki Imam Zarkasi. Bismillahirrahmanirrahim. Kama keterangan kula kang dikaken sapa Imam Zarkasi hu ing ma. Fi dakoik ing dalam kitab dakoik. Wa bi tahiri lan jabaken kelawan benda yang suci. Nganin najis saking najis. Barangnya tak atas tapi najis mboten kena nggo peper contone kalbairi kodene telepong garing atau tai garing itu ora kena nggo peper sebab kondisine najis wabil koli ilan mengecualikan koli benda yang bisa ngeruk ngan wari kisake liane koli contone kalkosobi kodene pring al amlasi kang halus kulitnya pring iku aja nggo peper. Kita selidiki kenapa kok tidak boleh kita peper karo pring tek sambungna karo dunia jin. Pring itu adalah benda yang paling mereka suka. Pring adalah benda yang paling mereka suka. Maka di mana prapingan di situ ada udah. Di mana prapingan biasanya jadi anak medine. Enggak kumpul jin-jin teng mriku. Sebab itulah pring itu tidak boleh untuk peper. Kalkosobi kodene pring al-amlasi kang halus berarti kulit njabane wabi huwari muhtaromin lan njabakan kelawan liane perkara kang den haram akang den muliaken nganggu saking muhtarom contone kalmat umi kodene panganan perkara kang den pangan niku mboten kena nggo peper peper karo gembus atau saya netepi sarah kolik bisa tapi karena panganan benda yang dimuliakan maka tidak boleh untuk peper kalmat mumi kodene panganan atau perkara kang den pangan wafil wafis sohih kainilan kesebut in dalam Bukhari Muslim
wafisoki kau ingilan ikut tetap ing dalam Bukhari Muslim an-nahyu utai melarang nganil istinja saking istinja istinja bil azmi kelawan balung balung pun boten kena keporonang fekik sing ekstrim lan keras tidak sah untuk peper alasannya apa? Sebab balung niku dadi kesenenganing jin maka barang loro niku ora kena nggo peper pring karo balung bil admi kelawan tulang jadan nambe sapa muslimun imam muslim lian nafa innahu mongko temen sedaya admu ba innahu mongko temen sing admu tulang iku ta'amu ikhwanikum dadi kesukaane dipadha mongna panganan ya kena dadi panganane kanca-kancamu kabeh karepe ikhwanikum niku sinten yakni negesi sapa imam muslim al jinna ing jin jin niku senengane adalah tulang maka japeper karo tulang mbok ana jin cinteng mriku mongko jine mlebu maring kontolmu mlembung sekentong malah jebol malah rampung kontolmu bismillahirrahmanirrahim yakni al jin famat umul insi mongko utawi panganan yang menungso iku kal khobzi kau dene roti oh khobarnya bantan tenggeriku famat umul insi utawi panganan yang menungso kal khobzi kau dene roti iku aula luwih nemen ule ora kenang go peper iku aula luwih nemen ule ora kenang go peper mula sebab itu fala yuji umongkora mencukupi atar dalam hati tidak sah opal istinja u istinja biwahidin kelawan salah satu mima saking perkoro dukiro kang wisden sebut nang duur apa yang dilarang-larang tadi tidak sah untuk peper lan juga wayaksi lan maksiat sopawang biklawan wahid mima dukiro fil muhtaromi ing dalam perkoro kang den mulia akan hukume dosa peper karo barang yang dimuliakan wajil di zabhin wallahu alam biswab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.